Selamat sore Lur, saat ini masih jam 4 di pinggiran Alas Purwo. Ini tepatnya di samping kantor PHPA Pasar Anyar. Tuh ngopi-ngopi marung, kebetulan itu di warung ada ketemu sama Mbah Wagini Lur. Kita ngopi-ngopi, ngobrol-ngobrol sama Mbah Wagini dan juga saudara-saudara dari Inglermor itu. Inilah suasana di pinggiran Alas Purwo. Tempat di tempatnya Alas Purwo sih. Suasana warung Alas Purwo ini, di depan itu ada gengnya Mbah Wagini. Weh, lakone api. Jamelan Leon. Sama lah nyeluk bapake engko pernah dhewe ya. Sing penting kan niate. Kae sak opo sih. Tapi duwe. Aku rek ae wae. Pede ku. Topo alah nyapa nopo ni opo. Kene opo topo aku. Nganu banyak teko dhewe. Ya opo. Berarti keruwen. Ya cah itu lho cah itu ngene mah ya si topo barang iku ten kan yen niate iwo ece sing niate jauh anu kan iku kan kuwi kan luar pantarang. Ya yo mulu paku ngene iki ta. Ana topo-topo hake saura-uraan ta tahu. Sakon wae. Kuwi ate perlu penting opo yo. Kon iki paksa-paksa lah kok ora tahu. Tapi lah kon topo-topo iki ayo urung tahu. Sampeyan momo nyeluk bapake nek lek bengi ya. Lah Mas Bapak kan kuwi sak urunge aku ini iki kan wis melok kaya biye. Si urung melok. Wacu-wacu urung melok kiring rono-rono kan wis kegenang ono ang aku. Ki melok bahu. Ati biyen kan sedherekane urung istirahat iki aku ki urung percaya. Ngene. Urung percaya lak bapakku. Angki urung percaya. Orang yakin, aku teko mbahku sejati niki bapakku sapa. Nah, ngomong bapakku iki, tapi aku urung rumoso yakin ngene. Iki kan nek wong ngomong ngene-ngene, tapi iki aku iki bapakku iki sapa. Oke wong ngomong ngono iki bener apa ora, ngene lho. Anak tuh aku pengen ngerti, pengen ngerti teko baku ini teko ya gak tahu ngomong cuma buat kantor lah interviewnya wi ada yang teko ada aku ini teko mana madek deh iya tuh aku tapi gak ngomong. Wis rupane tak kok yen. Lah saiki tak pengen ngerti pengen kan wong gawe kok baca kajian dah. Heeh. Lah terus digawa kek ndi? Coba kali. Kek coba kali digawa nanti. Ya coba kali ya. Di rumah kawan iki. El kan ana kamar iki. Iya to kamar ana kene. Kalon. Usul. Terus anu. Heeh. Mana ya istirahatnya kayak menunggu lah kan butuh ngumpi, butuh mangan. Saya kira
barang ana lek ra dikek mangan ya apa ya gelem teko. Kaya uang ora mangan ya lemes megal. Aku iki yo gak kuwang. Dan teh. Yo kopi sego. Sego karo telur. Yo kowe santan. Bare terus dikuak. Hmm? Segone karo wedange bare dikuak. Napa di? Sajene. Wah. Yo. Pitung dino ya, Pak. Pikir. Wong ngetari pitung dino. Yo, ya ngani yo pitung dino ora. Wong dino kan ah rong tak pe. Kuak lah tu kuak. Rumah samu wong kaya apa? Eh? Wong e. Yo, tak apa-apa kan ye, wong ae harapan terus gitu di luar ya kan. Bapakmu lur mangsamu kaya apa wong e? Sudah. Bapak e? Heeh. Rupane kaya apa? Yo ireng. Ireng. Heeh. Aman ireng ireng. Yeah. Ndak dhuwur piye? Wong. Lama aku yo ngidek lemah. Yo biasa. Ngidek lemah. Kan ono kan kan beda-beda. Lah setan kan kaya yang. Kan dhuwur sing ki. Ora ngidek lemah ae. Tapi aku ingin akal. Aku ya tahu ya loh, naik medan nih. Dan dihubung berlaku. Naik medan itu kan tadi. Ini pas ngasuki calon bupati medan. Calonnya apa keluar? Iya. Arabnya ngapain? Kan yuk kafe pas ritual. Kan paranormal kan diundang. Dari tuan bengi. Tapi oke yang ngerti tak sedua ini. Pas dari melaku-melaku dihubung. Gak ngerti apa ya, tak diting apa ya. Kira-kira pagandaan juga. Tapi nganunya wong kono. Bawa kasih cangkruk mbah.